Assalamualaikum bolo, selamat pagi. Aku kimang tau wangi isuk jam piro Mang? Setengah 6 ngembun ke persiapan kok lomba nang Lorjo. Ya iki sing ngramut Sambo ambek manuk-manuk liyane ambek cendet barang ya wis masteran akeh kabeh. Ya seperti biasa wis aktivitasnya pagi hari ini. Iki lho Bos, mana ini? Lho. Ini sing jare sampean ekor panjange melengkung-melengkung lagi lho. Saiki wis aman, alhamdulillah. Oh, ekore wis lurus maneh. Pokoke mari adus ya lurus maneh, Bos. Mek turune sing gak iso iki manuke. Turune nang ngene pojokan kene. Dadi ekore iku natap nang ngene ruji, malih menclek kabeh. Cendet. Nah, iki wis pokoke penjemuran iki Sambo iki. Mbok iki sida tak gowo apa ora iki? Koyoke sik durung kondisi maneh. Nggawa liyane wis nggo. Wis ngono ae, Bos. Info pagi hari ini yo. Alhamdulillah cuaca panas. Jojis. Wis ngono tok ae, Bos yo. Tak ucapne selamat beraktivitas pagi hari ini. Kabeh kancane.